sadurunge belajar ilmu wajar sila tegese belajar ilmu. Jadi wacane sadurunge sampean sinau. Atau sampean pas waktu sadurunge belajar. Wa badal intihai lan ing dalem sakwuse rampung. Wa badal intihai lan ing dalem sakwuse rampung minha saking mutolaah. Minha saking mutolaah. Ana kalane diwaca sadurunge mutolaah, ana kalane diwaca sakwise mutolaah. Mendereng. Wasama itu lan ngarani sapa ingsun. Ngarani ha ing risalah. Ha ing risalah. Enten maknane. Karani Saiful Muta'allimina ing aran kitab Saiful Muta'allimin. Manane Saiful Muta'allimin iku pedange para santri. Nah, pas kan? Pedange para santri. Jadi sampean iki duwe senjata. Nek cara pendidikan kan nganggone pedang. Ana sing nganggo apa meneh kaya tombak, ana sing nganggo panah. Nah, iki kitab niku kuwi cara ini lir kadio niku kaya dene pedang. Nah, pedang iki nganggo apa ya gunane? Nggo alat, nggo perang. Pedang kan alat perang. Nah, perange sampean kudu perang karo Israel ora. Perange sampean perang memerangi supaya sampean iki bisa duwe ilmu sing manfaat, bisa duwe ilmu sing bisa dienggo ten masyarakat. Nah niku jenenge. Nggih.